Raden Diwatak Satrio dasar panjal manur sang bang Sukoco songgah tine manah angudi murih Raden Pontowo lebih sokalak sanang genyo polo kromo dan rencang yang dagang aki ngurapati ngunjukin tan ono buntu metes datan wadar kalamunto tan ono keliang tumibo songgah sungkawaning penggalis saing goni bulakan pengaribu dadi goro-goro tandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi lindus do kaping pitu tangis langit dan para salamongso luung pating pangkung tejo mangkoro-koro dedet irawati gunung longsor tarung podo dini gunung kayus prangurung-prangurung buka tiping goro-goro ambelas ayah babatan pating bumi kulawan langit kok tangkep-tangkep polintang pindu nontor-nontor lidadadit pating kelawet selarat tahun pating cerorot serkawah condro di muka suara kadio guntur gumaluduk banyu lekin burkebur kinu cak-kocak gambir loyo puncaing gunung jamur dipoko amblek-amblek pedite lanto buko kupat kapitan yakni kelamuntut tanpat nyonggo bumi merasinani koyo dini pecut penjalin tinggal songko gedining goro-goro utapa iwang permedi batur guru preso kawontening guru-guru nyandak tirta kamandanu katetesaken sir padha sanalika sirping guru-guru imbulaken swara lir gundala sasra gundala gelap sasra sewu can kayen kacandra kaya gelap sewu muni bareng nganti bisa njebol bumi swaran
Iki ora ana kok nyambut gawe muni ora kesel iki, kesel kabeh. Sing nyambut gawe ya kesel apa meneh sing imbal, sing ngempul, sing ngegong ora wong kak baune. Agek sing ya mas ya mes iki kesel kabeh. Aja muni kebacut saguh kaya arep muli-muli ya. Wektune kisih yaene ning arep mulih kok mesti ora disangoni lho. Elake neng kene upama ta iso dipenuhi ngono arep mangkat bali saiki kok. Sing saka Solo ya daya-daya yo arep berangkat, sing saka kene ya terus arep nguntul. Sing ana mburi kabeh ya padha lesu. Saya base. Keturun kau kebat kebut ini nyemelangi sesuk kerugen ini kan ini ngunuki batut sagu tembangan ilir-ilir ku jan-jani panggugah yang dirasa ake panggugah ilir-ilir tandule wis ngelilir ku coro carane mumpung uripe ku wis ngelilir tak ijur-yur-yur tak sengguh pengantenannya penganten anyar ki seneng-senenge wong urip ana merta padha kuwi nek penganten anyar. Ning ora selawas ora patek seneng nganyarke meneh seneng meneh. Ngono kuwi sing jogak sok ngono kuwi nggih Mbak Pur. Mulo anyar terus. Bucangon bucangon penekno blimbing kuwi tegese blimbing kuwi maksude eling. Mula lunyu-lunyu penen senajan ngerkoso penen mugo-mugo tangsa pinaring ono eling wong yang anggar kedunungan eling tak kira bakal kelakon idam-idamane mlakuwa yang mesti selamat arpo mlakuwa ono ngendi tak kira waton eling ora bakal kena popo kanggu masuh dodo tiro deksi kanggu ngersi iya geman-agemane menungso ku yang poto lelakon lelakon kan harus diresi temen-temen lelakon ini sing sak bener-bener urip tak kira ya bakal kepenak ning
nek uang isih kedunungan murka kok ora kelakon. Arepa diresik ana kae kaya reget meneh. Dodot dinggu kok ora arep reget ya arep apa. Ya mesti ngumbah paling ora. Mumpung gedhe rembulane tekse iki mumpung isih seminar. Mumpung jembar kalangane tegese iki sesrawungane isih luas. Iki maksude ilir-ilir tur barang wis pirek diperinci ana gunane. Tak ngundang Gareng aku. Nek Gareng tembangane mesti apik. Kang, apa? Mrene Kang. Nembang lesung jumenglung. Oh iya. Lesung jumenglung. Kukluk-kukluk-kukluk. Ngisi jengi wong kurang gawean ngono kae. Tembang pirang-pirang ngono kok mbok ada-ada dhewe. Nggawa gending dhewe men serem. Dadi Petruk ngetoke gendinge, aku ngetoke gendinge. Kono ya kok ndumpleng. Wong senengane cok ndumpleng-ndumpleng. Aku ora seneng di watak kok ngono kuwi. Wo, senengane wong kok nempel-nempel ora. Usaha dhewe aja tok sing nempel-nempel. Nek sureke ora arep nempel ah ditawani. Apa ora ditempili ana ya mesake. Wis kebacut ditawani mongko kene ya ana kepiye wis. Nek nempel ngono ki elek, Gong. Ya ora kok ya gemantung sing ditempili ah wong. Sing ditempili ya ya patakun. Ya patakun ya. Ora iki nek kok ilmu bumi ya dilara. Nek senajan tembang iki nek dinggo upama iso kompak wong telu apik kok reng. Apa iya? Heeh. Dalaran wektu iki sing apik ling sing luwih murni iki kekompakan. Arepa gendinge sepilek iso kompak dirungokke ya ketok apik ya go. Nah ora ngono sing pokok nomor siji kekompakan. Arpo gending randu kenter. Arpo gending boyong kaya ora komplak ya. Mosing pokok nomor siji kekomplakan kuwi. Nek kuwi ngerti treu. Treu. Iya wer. Ning muni Petruk ngono kok. Dijangkar wae karo kakang nek kok tanpa nyebut Kang.
Amune Kang ya tundane Petruk. Ngono arep muni ora ya Petruk ambek stro jukuk sirahe Treuk ngono. Nek upama dienggo wong telu ya apik, apik. Piye carane? Aku sing ngesung jumenglung. Sru imbal-imbalan jur kowe. Langsung jumenglung mangeter mangungkung. Lha kae di pagung ngumandang ngebak isak jroning pra desan lho kae jeraku tok tok tek tok tok ae dung tok tok tek tok tek tok dung tok tek tok tok dung tok tek tok tek tok dung. Nah aku ki apalan kok truk wong gending apa wae anggere tak rungokke pisan pindhone yo apal nek iki panjen angel temangsange dadi wong kuwi anggere hawane ngantukan. Wis sinaune angel. Arep ngantuk kaya mripate, aning kupinge lak krungu. Mongko swara ki mlebune kuping, ana swara mlebu mata lak ora ana. Rasa kokan swara dijajal, iso apa ora? Wis, pokoke rungokno nek ora iso, tiring-tiring. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung mangater mangungkong dong. Wi apa kompak wi burung-burung adang dong ngumandang. Oh iya ya ngumandang ngebaki kebaki to. Ha iya sak jroning pada sang pradesan. Oh pradesan dong. Wis lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung nangater mangungkung ngumandang ngebaki sak jroning pradesan dong. Waduh drajol njuk teke atau seleke ngendi bisa kena rap godak nang jar kono randek puna wong kono kok miyoga kok anggo agek kok ngono ora iso kok senengane iki cok nyaron ra patek seru no truk ngalih tani lulu aku sing lenggah kene ya. Neneng kono kowe dhisik. Oh iya. Penake truk. Lho lari. Are mulih. Muni. Oh, ya wis. Ngladeni gareng iki angel ngumandang ngebang. Ngemana ngebang kowe ya, Bro? Neng kono ki lesung jumenglung. Lesung jumenglung mangeter mangkung. Kira sing nomor loro. Oh iya. Kuwi ngenteni aku mau. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Lesung jumenglung mangeter mangkung ngumandang ngebak isak jroning pradesan. Dong meneh. Neng kono kuwi cok. Wah, aku damuk-amuk gareng terus sih. Gareng seploke dadi pengarep kotak itu. Sing luput damuk-amuk. Ora. Arek ora. Aku ora butuh karo wong sing goblok kok kowe. Apa sebabnya aku teko karep petuk ora tak jak kok marah? Anggo kake jiwa tok aku iki. Atak nggo nyaur utang. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan. Saut. Aduh, memola apa ya iki? Sing disaut iki nembang, Mar. Ah, jan wis. Ket mau kok dioso-oso. Lesung jumenglung sru imbal-imbalan ngumandang. Lesung jumenglung. Lesung jumenglung. Kono sing nisu imbal-imbalan. Kowe mangeter mangungkung. Mangeter mangung. Kuwi kleru cengkoke.
Iki kleru cengko, iki kleru lah. Balen iki kok ngarep. Langsung jumenglung sru imbali bal alah jan urusan langsung kok angel ora jam. Langsung jumenglung sru mangeter. Mangeter mangungkung. Mangeter ki alak ki. Men. Ngumandang ngebak isak jroning pra desan tak tak dung ora utek tok tok tek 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 tok tok dung tok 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 tek tek tok tok dung tok tek tok dung tok ngono kok dadekke wong aku manggal ana wong dolan kok dadi tumtot iki nek ora wong aku nek dolanan pancen ra iso nek gendhing aku iso gendhing gedhe kuwi aku iso kaya dene juru demung si momet nebak celeng menggo celeng uyuh ya takono wong kok ora umum gendhing kok celeng uyuh nek celeng menggoke ana si momet nebak ana juru demung Lapak muntilan Lapak kok muntilan muntilan ora wong gending wong yak-yakan kuwi jajan nyoto iso dites ora ngono ayo dites gending apa sing tak onekke supaya iso kompak iki mengko anggo warang kono apa ora anggo ya kena ane ngongkose nek gratis gelem ora ya. Ndremen terima sak ya Mas ya gelem. Apa gending liti iki mung di ya Mas tok. Pala kuwi jan seniwati kuwi sakiki karang sing apik ya pancen ragate akeh tenan kok terkadang cok njaluk petukang. Ngerat petuk ya terkadang ya njaluk becakang ngono kuwi umume cok ngono. Ini nak sing ora apik ditawak-tawak kaya wudu. Iya apa menungsa kok ngono kuwi. Wis arep ngejak sapa kowe? Aku nek ora Mbak Pur ora kok aku. Wis mantep, wis. Saiki nang ndi piyayine? Nang isik nang kono nata yudan. Oh. Ini aku wae gong ane gegeden lho iki sing dimiliki tembange apa wonge wong rene iki kok nembang kok urusan gegeden tok omongake lho nek le nembang ya aku ra maedhe ngebak-baki nggon dia sing ora-ora kok ya ning suarane apik. Weh, nek suarane apik. Rupane apik. Anune anu. Cengkok, cengkok, cengkoke ya apik. Amune cengkoke kelalen ngono to. Nang aku gebacut anggel lali kok muni anu ngono dadi. Iki aja dimaksudke sing ora-ora lho iki. Anu urusan cengkok lho iki. Do sembrono yo do gergerang. Ya sing ora urus yo kowe kok. Do sembrono gergerang. Angger ana wong cemlemit juk digeguyu, darani menggok-menggok kene-kene omong-omong temenanan darani saru engko. Jane ora aku yo dikondangake nek Bagong Saru, nek jane ora patek. Wong anggere elek wujude nek omong sak enake dhewe. Wis, kuwi wae, tak pur wae dadure tindak mrene. Sing metuk karo sing kakung. Oh iya. Wo, sing gondrong. Ya kae ku. Nek biyen
gundul dhuwur ya. Antem sisa gede. Gundul dhuwur gede. Wong mendem koyo dingu. Oh saiki asline ae wis asline. Arang sing aku ki anggere takon ki cok gonta ganti. Nek emas sing pundi ngono ki terkadang diduke mung cilik. Lah ku mangkel ya ora maton kuwi. Ya muga-muga wiwit iki minangka kanggo pengajaran. Nek iso maton ya tak suwun maton ngono kuwi. Aku sikik pokoke sikik sing ngene. Urus saka tuwa iki bijen ora sembrono. Ya. Bijen terus. Ya. Nek bijen sing biji sapa? Wis wong telu ki sing nek gareng sing nembang sing biji wong loro. Hmm. Nek kowe sing gendeng sing biji ya wong loro. Ya aja jali. Aku sing tukang yuri Bagong sing biji. Ayo tekas iki. Ning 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 nong nong tak tinting kenem karo jonggo. Kutut manggung pelek barang wis mesti bijine 10 ki engko. Tak pasrane penyanyi pun Mbak Pur kutut manggung pelek barang diwiletake rangkep. Aja jali. Jenenge kutut manggung apik iki. Kutut manggung wilut rangkep mongko yo dindekake. Mongko cengkoke apik iki. Om ben. Wis mesti iso pas aku iki. Suara rada milir. Apa omben omben nana manuke kutut yuk kerep. Apa omben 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 nana apa iki terus cari. Ning kuwi aku sing ngekile apa-apa tak e dhewe kuwi. Manis ya manisku dhewe mongko urung karo nek manis. Mas masku dhewe. Cengkoe nek le nututi suaramu iso nang loh tak ulangi lho. Baga apa iki terus? Titil arase. Ayo. Atapakan pakan ono manukku dhewe. Kuwi sing elek kuwi. Hah? Sing elek nggon manukku dhewe kuwi. Lho, manuk kutut e. Lah iya. Iki aja dunekke saru meneh lho iki.
iki manuk kuto ora njuk. Aku ora maido nek kowe iki dolde manuk ning aja. Iki ora urusan manuk werna-werna, iki manuk kutut yakin. Angko do dijerok-jerokake. Kene iki gendeng kutut manggung manuke dhewe kok njuk. Manuk sing ora-ora. Aku sengit karo kanca-kanca kuwi njuk senengane iki cok. Menjerum ya kondang iki sing elek iki aku. Nyatane iso. No. Sing mulang kowe ora apik. Lha apa-apa tak e dhewe kuwi anjuk le mayur. Manuke kutut ngono wae ya terus. Heeh. Iki ngarep pake gong timbang dibawani becik Pak Sunane dolanan. Dolanan opo? Sing cocok lawan kekarepku. Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Heeh, ya jajali.
kembangnya mengkupas menapik yang atasnya mungsawung jagung setidik diparingi lantarane. Kui rumangsaku cocok wireng sarung jagung kui rasa katresnaning garwa tegese wanita karo pertimbangane. Lah iya ning siji padha siji tegese katresnan jati karo katresnan jati. Ayo mulane ana tetembungan sarung jagung rasane kabut tantresna ngono kae ta. Tur jane ming klebet tare wangi korban jiwa raga mlaku adoh anggresula ngono ta. Watone sesandingan agawe sesemati kunatian munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding lho mung tansah eling sarung jagung rasane kabutan tresno nek ra weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasane kuwi ana kono kuwi apike anggar sing jenenge bojo kuwi ora wis dina kaya setahun kuwi tresno temen. Wis genang kuwi wis persis kuwi truk. Persis kaya ndek aku. Kaya sute iki nek ora muni karo aku wis dina ngono. Kong agang yang. Ora kondur Mas ki apa kondur ngidil apa ya ngono. Oh, bojomu. Heeh, arang ya anyarang kok. Oh. Anyar, anyar wong isih buntelan plastik mah. Mah elek megenane ning boneka. Ku sing jenenge katresnan jati ngono nek ora weruh dina kok setahun nek iki tresno ki ming etok-etok ya. Nek ta weruh sedilit kaya setahun sarung jagung bojoku gek mudharone ngene iki. Lelakon kok kok ngono. Ya ora umum ana bojo kok dandang mudharo. Saking sengit-sengite. Beruh ke sebah kae. Mula jejeri bojone trimo nyawang wong liya. Ya ora. Anjuk le arep putut manggung ya. Ha iki engko terus nana. Ono terus rampung. Oh. Aku sing biji swara gamelane songo bijine. Oh, gendinge runtuting tabuhan 10. Wah, syukur. Wadang ganane 11. Ora ana biji kok 11 iki. Paling akeh 10. Oh, ya mesti dilongi, dilongi. Oh ya, mung 10 lho iki. Jogete bijine 7. Ora, api ora loro. Kadikene apik ki? Kadikene elek lah tangane ki. Angger dinggo ngono-ngono kok muntu e. Ya ora. Saananane, Gong. Lah ku sengit ki le gending ora langsung wiwit cengkling tekan gong ora langsung. Lah ku sengit ki dadak leren geguyon kuwi dudu seni kuwi. Nah sing asli seni ya angger gur ngono urung tekan gur meneh urung leren iku marak dadak leren do gergerang. Oh, mesotok cacat. Tak cacat, ini dadak geguyon. Cacat saya genten kowe tau. Nah, aku ngending apik reng. Ngending apa? Tur gending aku ming sepele ning mengkupasemon sing kena dirasakake. Selendro apa pelok? Selendro. Nyuwun bawa pocong tibane gending rujak jeruk wiwit seko lancaran banjur dibatangake bali lancaran meneh kok ngapa tembange pocong sing tok pasrai tak nyuwun sawat lan nyuwun suarane ibu ing sangka solo. Oh ya cacali sing Amerika ana ora ana. Oh ya. Sing tekok kok sing ora-ora kok. Buarang ngono kok wangi ora ndo ada rasa harus semar.
tembang kok yo digatok-gatok. Pocong meneh. Nek pocong ganti sing anu sing ibu seko slandakang. Iki lho sing irunge rada mbangir kuwi. Wong ibu sing seko Solo Cinta karo Semar. Ayo umume iki nek tembangi ngono kuwi. Ning kok ora ana to ya karangan muni Bagong iku. Dasar satriya kang bagus. Waduh. Wujudnya kok luwak kok ngono kok bagus. Thank you.
gending rujak jeruk ki pancen gagah. Lah ya wong ki pancen tembange tembang gagah. Kok iso ngandake nek mengku pitutur rujak jeruk rujak enggu tombo ngantuk negara ni saya maju kabeh rakyat wis matuk. Wah apik kuwi jan apik. Rujak kelapa ling rujak pikire gelo. Ayo konco sing waspada negarane Pancasila. Wah edan kuwi apik kuwi. Apik kuwi edan kuwi. Rujak kacang ling rujak ra kena cegang Mbak Yuka kang do tumandang ayo bebarengan berjuang. Wah gemblong kuwi apik kuwi. Apik kuwi jang gemblong kuwi. Pengarangmu apik temenan. Rujak jambu ling rujak ra kena nesu kakung putri podo maju negarane dimen mampu. Oh tikus ki apik kuwi. Apik kuwi to, apik. Wah, jan wis babi iki. Ora nang apa-apa kok ngunek-unekke wong. Rujak lendut dicampuri temulawak. Dikai jenewer ditetesi mblek piye. Tandange rusuk. Kowe doyan ngombe apa wetu-wetan kok ngono kuwi. Bijine petrole joget pira? Bijine len joget 6. Gendinge kabuane 8. Ukarane ki mau sitok. Ado sung sate. Apa ora iso rujak lendut? Ya upama iso penjaluk ujane wis tak sediani 20 bijimu. Mbuh kok ora. Wis jajali bagong kon gede. Wes saki bagong gendinga. Petruk wis rujak jeruk. Aku kutut manggung. Mongko pelok barang slendrum muni kabeh. Saki kelar ngendi ngopo? Are njaluk model ngendi? Ayo jajal cara kulon ya kena. Banyu Mas yang. Seneng kowe, seneng. Kicir-kicir. Iya jajali. Ning Banyumasan, Banyumasan. Nganggo dibukane apa? Lho buka saka mburi. Isu ki iwak enak dewek isu wedus ngono ing iki ngopo karang tangi turu kaliyan legerong
rasa dadak gerayang-gerayang laras mah waton bengok. Terus akar wangep monggo. Oh. Wong ndira kok ora cocok kok ngono. Njur. Enak dewek isu wedhus. Arep bumbu apa kowe? Kecuali nek bumbu gule. Isu wedhus bumbune gule. Bagus kece. Isu babi bumbu nilotis aja li kok pangirang mane. Babi bumbune lotes arep rabi wong ireng manis ning nungening ayo ning nek ora kleru nek kleru ya arep rabi oleh wong ngemis ya waton muni ora iso babi ning bumbune upama bumbune kluwo. Isu babi bumbune kluwo arep rabi oleh wong tuwa. Kok gelem awis kebacut anak-anak. Ini lah marah tumane nyukupi aja. Ora ketan isuk tak endrin jur aku ngepek anake. Saya elek. Upama isu kodok upamane kok. Isu kodok bumbune pecel cacali. Ning kodoke mencolot upamane. Piye, Kang? Isu kodok bumbune pecel ning kodoke mencolot. Nyumeng karep bumbu wedok. Dipangan rasane pedis ora ana liyane. Ora wong nembang kuwi jan wong ngandum panganan. Wes ketu leren cabut ali. Iki pancen. Kok semono gedine kok ditutuke mak gendit ngono ya. Arang kamu ming plembungang. Wis kok dalaran labrak temenanan. Ayo laren, bendaramu ngarep-arep galo. Endi anak telu edan kabeh. Ya mula-mula ya Bagong mau. Bagong dadak gendingan mau. Wah, mah lali ora dibiji. Wis bubar kok. Oh. Derek Ndoro Abimanyu sowan onong pertapan ngukira tau sowane sing prayitna ngati-ati
Bagong kuwi aja oleh tenanangan kuwi suwan ngersani pendhita mung nek ngantek di dukane. Aku manut aku suwane wis manut. Nek pancen manut ayo tong to. Mumpung sangadya penemban lenggah dinulu songkok kene tejane kaya Srikan Roron.